Ngan, Yan, bayar. Yan. Ngen-ngenmu gitu ya. Wong bayarannya sik diutangi lah dhewe. Lah kok malah duwi, Bu? Oh. Lah aku mau ki anjane urung matang lho, Drek. Ya yo ora kok percaya sing kaya ngono to. Lah mau ki turah soto loro ning kono kaya pecah beling mlebu ning soto ki ra sida mangan aku ora ya. Sidone jupuk sosis ki lho arep ora kowe iki. Aja kaya ngono kuwi. Nyapa? Anu Pak, mangke anu nggih, oleh niku nggih. Yo kowe jare, Dang. Enggak. Kowe iki urung satu wis. Ate wis pan sosis iki piye? Yo kowe jare. Gerakno, Dang. Ayo. Ayo, Wak. Wak. Nyapa mati? Mata aja dong. Bagap. Ora lho. Ngono iki mbok aja dicelok tok. Napa? Yo diparari ono to kok. Ora wingi wis tak kandhani lho bebetku cinta. Napa? Wong ning omah ae Mas ki lagi kerja. Ora iso. Kowe iki ning omah maem turu ngono wis lemu. Ora iso kowe iki lho. Ora iso ora sak ketutne aku. Ya digandeng to jare. Ayo. Gelem rene apa ora? Nyapa? Malu-malu kucing. Kowe kae kekasihmu Apa dijak wegak kok. Lah piye to, Andre? Ora apa-apa ben delok awake dhewe kae. Ya, ora apa-apa.
Kae ra pasanganmu. Ya, Aku yo duwe pasangan dhewe. Di. Tak dudohi. ya ta. Di, lho kuwi. Yo iki to pasangan iki. Di. Iki tok tak jawab gene iki tak ngene. Iki ngene ae lho malah enak. Umpama apa delok to? Kowe gejer ngatri ora patut lho. Sitok kopi, sitok susu lho. Sitok bleketek, sitok dadi susu. Rupamu lho delok. Lah iki rupa-rupane aku. Lah rupamu ora patut. Lah rupamu dhewe iki lho delok. Lambe iki iso ireng kaya ngene iki. Napa? Ora. Piye karepmu? Iki rak yo pasang aku ki ndak-ndake rak yo ngene-ngene to, Dre. Contohane jelek. Lah iya lho. Contohane sing apik. Iya. Kamu kok romantis banget sih. Aku mau dong. Mau dong. Awake dhewe kan si Jeding. Kamu mau ya si Jeding? Lah wong siji edeng lah wong lambiku tak buak ning kono ki karo Di. Udu kae ngawur ae lambiku nyanti jae. Lambiku nyanti. Lho, Di, Pak. Teng mriku to. Kula ki lek dibuak tok buak karo aku. Mau tak buak deh. lambemu aja sok kono kuwi. Lah ora ora. Lah jare saiki jubuken kono. Ora iso ya jupuk. Lho, awak dhewe ganan kreatif iki saora-orane ya iso jupuk. Kowe ngerti, Bro? Nyapa Wong ning kene iki awake dhewe ora entuk nggae rompi berarti sembrono. Lah nyapa? Ini kudu sing penting ngene pondok, Dik. Awake dhewe ini ora oleh ndak dhewe kudune. Gak iso. Lah ndekno. Lah ngawur rek. Ngene iki. Bodoh. Andane. Oh, cara Jawane menutupi aurat. Iya. Iya. Itu kreatif lho ning. Iya, Dre, iya. Tapi ya jare joget karo wong itu lagi. Apa jenenge? Apa Apa ning ngedrek aja kaya ngono iki pondok, bukan mukrim ngono kuwi. Iya. Apa? Lah Aku delok rene. jare
ngawur lagi. Apa malah aduh. Ada iso. Sing apik to, anu Dik, jemprit. Iso. Ya siapa Dik? Jemprit. Anu, lagune sing apik lho Pak, solawatan mau piye? Solawatan. Lagune sing apik solawatan. Selawatan jogati. Ayo. Bapak. Lancar. Ayo anda bapak yuk. Anda bapak yuk. Ayo. Bocah kok sarang sakarmu dhewe to, Bre. Aduh ngawur. Ngawur. Ayo anda bapak yuk. Kate jal edrek wong iki. Iya. Mas cek lemas. Ya bocah rong Jawa iki ya ngene iki to koke. Ya jare jenenge. Nangis Ora apa-apa. Padahal tanggung jawab padahal. Urusono, Mbak, urusono ya. Lempar batu. Ya iki minangka awake dhewe ning kene ya ora gegojekan barang. Ya lah, ning kene wae kuwi iso dedonga barang. Iya no. Iso. Iki warga ngendi mriki, Pak? Wangsan. Iya. Sama ibu, sama Awake dhewe Boten, dadi boten gerong ibu sing ya. kudu iso. Ayo deh. Dongane. Iso. Kuwangsan ku ora ono lho. Iso mencai ora? Lho iso no. Bener. Sangka Dhisik to. Sangka awal tembung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.